Dina iki kula arepe nyritakake pengalaman sinau sajroning pandemi Covid-19. Jeneng kula Sultan Ali Akbar Hidayatullah saka kelas 9G nomor absen 38. Dina Jumat tanggal 13 Maret 2020 aku mangkat sekolah jam 6 isuk. Mangkat mlebu sekolah oporo 15 menitan. Amarga rada macet, aku teko sekolah jam 6.40. Sawise iku aku banjur mlebu kelas 10F. Banjur belawang muni lan kabeh bocah ing lapangan, kantin lan masjid mlebu kelas kanggo ngrungokake pidato saka guru kanggo nindakake kerja bakti. Sawise nindakake kegiatan kerja bakti, dina iku diwiwiti jam 11 ana arah saka ruang guru kanggo ngresiki kelas saben kelas amarga minggu ngarep enten kegiatan PTS lanang oke. Lan dina iki bakal mulai sawise salat Jumat. Sawise krungu dawuhe, aku lan kanca-kanca banjur ngresiki kelas cepet-cepet lan cepet-cepet menyang masjid menggunakan sholat Jumat. Sawise sholat Jumat, aku langsung mlebu kelas, njupuk tasku banjur mulai. Tekan omah, aku langsung istirahat amarga kesempanan. Jam 6.15 aku sinau kisi-kisi sing diwenehi guru. Siji-siji. Subjek kisi-kisi sing diwenehi siswa nganti ngerti. Dina Sabtu aku terus sinau lan baleni materi sing disinauni mau bengi. Ing dina Minggu aku mutusake metu lan dolan karo kanca-kancaku kanggo ngilangake stres. Sawise sinau sedina wingi, nalika selang dina Minggu aku buka WhatsApp kanggo ndeleng status kanca-kanca. Aku ndelokake kanca-kanca sing gawe status padha. Aku banjur ngresakake status. Aku kaget amarga Senin 16 Maret 2020 sekolah YouTube nanti bakal ono pelajaran online. Aku langsung ngrungokake grup apa sing dirembung kanca-kancaku. Nanging aku gak ngerti apa-apa sing dirembung karo kancaku. Aku ketemu salah siji kancaku dan banjur nerangake jawaban kegiatan sinau online. Aku ngerti apa sing dijelasake kancaku. Aku seneng merga prei lan aku mulai. Nalika dina sabanjure aku grup WhatsApp sibuk, aku ngrungokake grup kelasku. Sebule dina iki kudu ndeleng TV songo kanggo nganti pelajaran sajroning seminggu. Seminggu kepungkur lan dina Senin aku nyebar kode kelas kanggo saben mapel. Sawise mlebu Google Classroom, aku diwenehi informasi saka kono sinau isi dianakake nganti online. Dina Selasa, kegiatan sinau online diwiwiti jam 7 isuk. Saben siswa kudu absen jam 6:30. Yen ora absen, gak dianggap dalu pelajaran online. Sinau ora beda karo sinau sing ditindakake ing sekolah. Bedane mung amarga jam pelajaran rada cekak, nanging aku wis diwenehi tugas suwene 2 wulan. Pungkur. Aku uga rada stres lan depresi amarga aku suwe wis nang omah. Wiwitane aku seneng amarga bisa pelancongan suwi seminggu. Nanging suwe-suwe kegiatan sinau online kula ndak nganti aku nyang kelas 9. Nalika nindakake sinau online ing kelas 9, aku mutusake nelpon kanca-kanca cedhakku nganti pelajaran rampung. Aku lan kanca-kanca mesti teleponan saben dina. Dina lan sinau online nganti bebarengan. Yen aku utawa kanca ora ngerti babagan salah sawijining materi sing disediakake, liyane uga bantu nerangake
so supaya bisa dingerteni. Kadang kala kula njujuake cerita utawa main game kanggo ngilangin stres. Lan rasane ora kaya suwene 7 wulan. Aku lan kanca-kanca nindakake kegiatan sinau online amarga pandemi Covid-19. Nanging yen main ing omahe kancaku, aku lan kancaku uga marah ing omahku kanggo dolanan lan ngredakake stres amarga sedina ngumpul ing omah kabeh wektu. Nalika aku metu saka omah, aku tetep nindakake protokol kesehatan. Kanthi nganggo masker, mesti nyumbah tangan, mangan kanthi rutin, lan olahraga kanthi rutin supaya aku ora kena penyakit. Sekian cerita tekan kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.